Saudaranya berapa? Saudaranya? Tiga. Hah? Dipakai mic-nya sayangku? Tiga. Sampean anak keberapa? Dua. Berarti punya kakak? Kakaknya berapa? Satu. Adiknya berapa? 3. 1. Piye tole? Gini. Sokot kepapat sing keri. Tepuk tangan itu reguce. Mantap iki. Iki regu doyan mangan. Paling apik. Sama caket nggih. Niku tabuhane mek kluntang kluntung. Ngono tok. Ana munggahe pas sing keri cokot boyo munggah. Nggih, ayo. Gatekno sira kabeh. Rikala zamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali. Iku nglandhengaken ngaji. Ngertenono sira kabeh. Nalikane para wali. Nyambung perjuang ing tlatah Jawi. Derek tuntunane Nabi. Ngaji tansah dadi gegerane insani. Wong mukmin senenge ngaji. Monggo sing keri cokot ya. Cokot boyo sing keri. Sing keri. Ya pisan malih monggo. Ya pisan malih monggo sing keri cokot boyo. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah, sembuh Bu, sembuh. Wong dikokon muni boyo ya. Lah iku mau kok ana suara arek cilik. Sinten? Niki, sampe sing nyanyi iku mau. Nggih, Rene. Kelas piro? 5. Pegang ini ya. Cek. Nah, pegang ini. Madep depan. Namanya siapa? Zidan. Masya Allah. Nama panjangnya siapa? Muhammad Zidan Ali Mu'afah. Maaf, Masya Allah. Zidan, kamu cita-cita besar pengen jadi apa, Dan? Gak apa-apa, ayo. Kamu cita-cita besar pengen jadi apa? Jawab aja, sembarang. Semua orang bebas berekspresi, Dan. Ayo. Kok guyu aja, kok gak duwe utang, Dan. Ayo, coba. Cita-cita besar pengen jadi apa, Zaidan? Ustadz. Oh, Ustadz. Masya Allah, Ustadz Zidan. Zidan, kamu seduluran ana piro? Dulure ana piro? Ngarep. Dulure ana piro? Apa sih kok bisik-bisik apa sih? Gak usah, wis sembarang, jawab salah apa-apa. Dulure ana piro? Saudara, orang ngerti dulur. Ya, ayo. Saudaranya berapa? Saudaranya? 3. Hah? Dipakai mic-nya sayangku? 3. Sampean anak keberapa? 2. Berarti punya kakak? Kakaknya berapa? 1. Adiknya berapa? 3. 1. Piye tole? Gini. Kakaknya berapa? 1. Adiknya berapa? 1. Berarti dulure sampean ono piro? 3.
3, 2, Dulure sampean ono 2, sak duluran ono piro? 3, Nah, baleni maneh. Cedhekno mike. Sampean dulure ono piro? 3, Maneh. 2, Ngene, nek dulure ono piro? Ono loro. Nek sak duluran ono piro? 3, baleni maneh. Dulure ono piro? 2, Kakake ono piro? 1, Adike piro? 1, Berarti sak duluran ono piro? 3. Pinter. Zaidan, mau tak rungokno wis gak usah tepuk tangan. Zidan, mau tak rungokno suaranya sampean enak. Coba dhewean sing kari. Coba enak. Turun duwe utang iki mergane. Yuk. Sing kari cokot boyo, sing kari cokot boyo, sing kari cokot boyo, sing kari dicokot boyo. Oh, maksudnya apa? Lagune kok dicokot boyo? Hah? Maksudnya apa? Cekel mike. Maksudnya apa kok dicokot boyo ngapa? Ojo sampai keri, kok dicokot Boyo, boyo. Keri apa? ngaji, Nah, ojo sampai keri ngaji, mengko dicokot boyo, boyo. Maksudnya dicokot boyo niku napa? Maksudnya dicokot boyo. Duh. Sing kari dicokot boyo. Iya, wis ora apa-apa, ora apa-apa. Kok koyo stres banget ya jawab pertanyaanku. Wes ngene wae, Dan. Karena kamu suaranya enak, kamu tak kasih penawaran, ya. Karena suaramu enak, kamu tak kasih penawaran gini. Pegang ini, hadap depan, bilang, wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Nah, sekali ngomong tak kei 1.000. Yo, muni, sing enak. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Yuk. Wong gagah, Sing gagah. Ayo, wong gagah. Yuk. wong gagah ngombene larutan kaki. Yo. Capek ndi? Ngene le, mangap le. Ha. Heeh, yo. Wong gagah. Wong gagah, Mangap. Wong gagah. Ayo. wong gagah ngombene cap kaki 3. Larutan. Larutan, Tak cap siapno duwite ben 3. semangat. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Tepuk tangan. Kita paringi 1.000. Cukup apa kurang? Kurang. Duh. Ya iso muni kurang barang. Yo, 1.000 maneh, tapi ganti. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ya. Ayo, ben ora ngelu, yo. Ben ora ngelu ngombene cap kaki 3. Larutane ndi? Baleni rungokke ya. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Yo, kamu. Ayo. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ben ora ngelu ngombene larutan cap kaki 3. Lho sikil. Kan basa Jawa sikil. Ayo. Sikil, eling-eling sikil. Ayo. Ben ora ngelu Heeh. ngombene larutan cap sikil. Duh. Ojo mandek. Telune. Ayo ben ora ngelu. Ben ora ngelu ngombene larutan Sele. Masya Allah. Ben ora ngelu. Ngombene larutan cap sikil 3. Eling-eling ya le. Bismillahirrahmanirrahim. ben ora ngelu ngombene larutan cap sikil 3. Ya wis ora apa-apa, tepuk tangan riyen kagem Zidan. Terus Sami-sami. Akeh iki. Cap sikil. Mbuh, kok gak ono. Hah?
Digawa sapa? Loh enggak, ini loh tak kasih ini sayang. Wes balik nang ngombeku. Ngono, dicekel nang ngombeku, Bu. Ngombeku sok dicekel. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih. Oh, ngombeku digawa pisan. Wis gak apa-apa Dan, gak apa-apa Dan. Heeh, gak apa-apa, BE pengen cap sikil. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun ngantuk dereng. Berarti ojo sampai keri mengko dicokot boyo. Berarti anak-anak kudu ngaji. Maksudnya dicokot boyo niku napa sih Bu? Dicokot boyo niku maksudnya niku dicokot permasalahan melayune orang nanggone Gusti Allah. Melayune nanggone liyane Gusti Allah. Makanya padahal sudah ditekankan la tusyrik billah. Wa idh qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun 'adzim. La tusyrik billah, ojo sampai nyekutokno Gusti Allah. Sedaya sing tenggene donya niki ciptaane Gusti Allah, dari Allah kembali ke Allah. Rasa kasih sayang kula jenengan niki saking Gusti Allah turah-turah. Makanya perlu siji napa alhamdulillah. Sedekah bumi menika dadekne kemanfaatan. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki pinaringan putra-putrine solih-solihah kabeh. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula, bahasa-bahasa kawula sing menawi kirang pas, kirang sopan jenengan sepunten. Mugi-mugi seperti dadekke kemanfaatan sedaya sing hadir mriki pinaringan rezekine lancar. Amin Allahumma amin. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, awas jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngaten nggih Bu nggih. Kawula tutup al-afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.